حضرات روحنا بالمصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى روح آله وأصحابه وذريته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ورحمة الله الصديقين الشهداء والصالحين وعلى أئمة المصطفى المرسلين رحمه الله في هذا المكان سيدنا الإمام أبي حامد الغزالي رضي الله عنه وأفاض الله علينا من بركاته وكرامته الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لن توصف عطاء إمام عطاء تفقدوا كيلانانا صفا سرقابه إخوانكم إن برا برا ستولوري سرقابه بعد ثلاثين إن دلم سأوسي تلوم دينو fa in kanu mongko lamun ana sapa ikhwan iku marada pira-pira wong kang lara fa uduhum mongko tilio sira kabeh ing ikhwan au masyagila utawa pira-pira wong kang ketungkul wong kang sibuk fa inuhum mongko nulungana sira kabeh ing ikhwan au kanu utawa ana sapa ikhwan iku ya ora ana kat iku nasu lali sapa ikhwan fadzakiruhu mongko ngelingno sira kabeh ing ikhwan waru ya lan den rewetake apa anna bin umar astune sahabat ibnu umar go kana ana sapa ibnu umar iku ya latafitu nolah noleh sapa ibnu umar yaminan ing arah tengen wa shimalanan ing arah kiwa baina yadai rasulillahi ing dalem ngersane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasalahu mongko takon sapa Rasulullah ing Ibnu Umar an dzalika saking mengkono-mengkono kang tinutur. Faqala mongko matur sapa Ibnu Umar ahbabtu demen sapa ingsun rajulan ing wong lanang. Fa ana mongko utawi ingsun iku atlubuhu umure sapa ingsun ing rajul wala arahu. Lan orang ningali sapa ingsun ing rajul faqala mongko dawuh sapa nabi ida ahbabta ing dalam tetkalane seneng sapa sira ahadan e wong suwiji fasalhu mongko takono sapa sira ing ahad an ismi saking jenenge ahad wasmi abihi lan asmane bapakne ahad wa an manzili lan saking omae ahad fa ing kana mongko lamun ana sapa ahad iku maridun wong kang lara uttahu mongko tilik sapa sira ing ahad wa ingka nana lamun ana sapa hatiku masyhulan wong kang sibuk a'antahu mongko nulungi sapa sira ing ahad wa fi riwayatin lan ing dalem riwayat kang maneh wa an ismi jaddi lan saking asma mbai ahad wa ashirati lan kerabate ahad wa qala lan dawu sapa asy'abi fi rajuli ing dalem wong lanang yo jalisu barangi lungguh sapa rajul ar-rajula ing wong lanang kang weneh fayaqulu mongko ngucap sapa rajul a'rifu kenal sapa ingsun wajhahu ing wajahi rajul wala a'rifu lan ora kenal sapa ingsun ismahu ing asmani rajul tilka utai mengkono-mengkono kang tinuturiku ma'rifatun nauka kenale biro-biro wong kang kumprung wakilalan tenator akil ibni Abbasin bareng sahabat ibnu Abbas man iku sapa ahabbun nasi utawi luih den senengane menungso ilaika maring tuan kala dawu sapa ibnu Abbas jalisi yaiku kanca lungguh ingsun wa kala lan dawu sapa ibnu Abbas makhtalafa ora riwariwi sapa rajulun wong lanang ila majlisi maring majlis ingsun salasan kelawan kaping telung ambalan min ghairi hajatin saking tanpa hajat lahu katuwine rajul ilayya maring ingsun fa'alimtu mongko ngerti sepe ingsun ma ora ana apa mukafa'atu balasane rajul iku minat dunya saking dunya. Wa qala lan dawu sapa Sa'id bin Asy Sa'id bin Asy li jarisi iku kadwi
Kanca lubuh ingsun alaya ing atase ingsun salasun utawi telu. Ida dana ing dalam tetkalane parek sapa jalisi rahabtu mongko ngucapaken marhaban sapa ingsun bihi kelawan jalisi wa ida haddasa. Lan ing dalam tetkalane ngomong sapa jalisi akbaltu mongko madhep sapa ingsun alaihi ing atase jalisi. Wa idza jalasa lan ing dalem tetkala lungguh sapa jalisi au sa'tu mongko jembaraken sapa ingsun lahu kaduwe jalisi waqad qala ta'ala lan temenus dawuh sapa Allah taala rahmau iku pira-pira wong kang welas benuhum ing dalem anjarane mukminin isyaratan karena isyara ila sufqati maring welas wal ikram lan mulyaake wa min tamami sufqati lan iku saking kasampurane welas alayan farida utawi yen ta ora ngijen sapa wong bitoamin kelawan panganan lazidin kang enak au bi khudurin utawa kelawan hadir fi masarratin ing dalam kebungahan dunau haletan po jalis baliatana khasu balik rumangsa seret sapa uang lifirogi krono pisah ing jalis wa yastau khisu lan gresah sapa uang bin firodi kelawan ngijeni uang an akhihi saking sedulure uang al-haqqu tayi haq asali sukang kaping telu iku fil lisan ing dalem lisan bisukuti kelawan meneng marrotan ing dalem ambalan siwiji abin nutkilan kelawan ngucap ukhra ing dalem ambalan kang meneh amma sukutu ana penutai meneng iku fahuwa mongko utai wong iku ayas kutai entoh meneng sapa wong an rikri uyubihi saking nutur piro-piro cacate akhihi utawa dulur dulure wong fi ghaibatihi ing dalem ghaibe sedulur wa hadratiran hadiris sedulur bal ya tajahlu balik budu utawa pura-pura ora ngerti sapa wong anhu saking akhi wes kutulan meneng sapa wong anirati saking nolak alai ngatasi akhi fi main dalem barang ya takallamu kang ngomong sapa akhihi bihi kelawan ma wala yumari hilan ora ngajak debat sapa wong ing akhihi wala yunaqisu lan ora ngeliti-ngeliti sapa wong ing akhihi wa an yaskuta lan nyentuh meneng sapa wong anitajas susi saking delik-delik cara saki memata-matai wasuali lan takon an ahwali saking piro-piro tingkai akhihi wa idza ra'ahu lan ing dalam tatkalane waro sapa wong ing akhihi fi tariqin ing dalam dalan au hajatin utawa hajat lam yufatihu mongko ora ngawiti utawa ora buka sapa wong ing akhi bi dzikri gharadhi kelawan nyebut kelawan nyebut tujuane akhihi min masdari saking sumbere saking gon metune alias sumbere akhihi wa mauridilan kontumkan akhihi wala yas'aluhu lan ora takon sapa wong e akhi anhu saking gharat farubama yaskulu mongko terkadang abot alaihi ngatasi akhihi apa zikru nuturi gharat utawa tujuan au yahtaju utawa butuh sapa akhihi ila an yakdiba maring yen toh koro sapa akhihi fi ing dalam tujuan wal yaskut lan supaya meneng sapa wong an asrarihi saking pira-pira rahasiane akhihi allati basaha kang gelaraken sapa akhihi ngasra ilahi maring wong walaya busuha lan ora gelarake sapa wong ing asra ilawari maring liyane wong albattata hale pasti wala ila akhassi astiqaihi lan ora maring luwe khususe pira-pira kancane akhihi wala yakshifu lan ora buka sapa wong sian ing suwiji-wiji minha saking asrar walau ba'dal qati'ati lan senajan ing dalam sause pedot
wal wahsyati lan gresah. Fa inna dzalika maqasuna mangkono-mangkono kang tinuturiku min luk mitab i saking celone watak wa khubsil batini lan jembere batin. Wa an yaskuta lan yen toh meneng sapa wong anil qadhi saking nyacat. Fi ahbabihi in dalam biro-biro kekasih akhihi wa ahli lan keluargane akhihi wa waladi lan anak akhihi. Wa an yaskuta la yen toh meneng sapa wong an hikayati qad khi ghairihi saking niru ake nyacate liyane wong fi dalam akhihi. Fa innal ladzi maqasune wong sabbaka min ngoten nggih. Fa innal ladzi sabbaka man balagoka. Fa innal ladzi maqasune wong sabbaka kang misuh-misuh. Sapa alladzi ing sira iku man wong balagoka kang nekake seman ing sira. Waqala lan dawu sapa Anasun Anas kana ono sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku la yuwajihu ora ngadepi sapa Nabi ahadan e wong suwiji. Bisyai'in kelawan suwiji-wiji yakrahuhu kang sengit sapa ahad ing syai. Wa ta'adzilan utawi nampa lara iku yaksuru hasil apa ta'adzi awalan ing dalem kawitane. Minal muballighi saking wong kang nekake. Summa minal qaili nuli saking wong kang ucap. Na'am ya kaya mengkono. Layan bagi ora prayoga apa an yukhfiya yen toh nyamaraken sapa wong. Ma ing barang yasmau kang krungu sapa wong minas sanai saking ngalem. Alaihi ngatasi akhihi fa inna surura. Mongkos tuni bunga bi kelan al-madhi kelawan ngalem. Awalan ing dalam kawitane iku yaksulu hasil apa surur. Minal mubaligi saking wong kang nekake lil madhi mare ngalem. Summa minal qaili nuli saking wong kang ngucapake. Wa ikhfa udhalika lan utawi nyamaraken mengkono-mengkono kang tinutur iku minal hasadi saking sifat hasud. Wabil jumlati lan kelawan jumlahi fal yaskut mengko supaya meneng sapa wong an kulli kalamin saking sekabeh omongan yakrahu kang sengit sapa akhihi ing kalam jumlatan kelawan global kelawan jumlah wa tafsilan lan kelawan perincian. Illa idza wajaba angin ing dalam tetkalnya wajib alaihi ngatasi wong apa anutku mucafi amrin ing dalam merintah haki bima'rufin kelawan kebagusan au nahyin utawa ngelarang an munkarin saking kemungkaran. Walam yajid lan ora nemu sapa wong rukhsatan ing kemurahan fi sukuti ing dalam meneng. Fa'idzaka mongko ing dalam tetkalane mengkono-mengkono mongko ing dalam tetkalane mengkono-mengkono kang tinutur layu bali ora peduli sapa wong bikaro hati kelawan sengita akhihi. Fa inna dzalika mangosone mengkono-mengkono kang tinutur mati. Iku ihsanun gawe bagus ilaihi maring akhihi. Bitahqiqi ing dalam saknyatane. Fa in kana lan sanajan ana sapa wong ku ya dununyono sapa wong. Anna sunni dzalika ku isatun gawe Allah. Bi zahiri ing dalam zahir. Wallahu a'lam bishawab.